kuat-kuat. Apa bobot kok piye iki? Misal penjarahan mah. Ora ana duh. Mbak kira nek bobot kok ngurung apa-apa. Nggih. Ambil lemak. Ambil lemak. Mohon untuk santai. Bu. Wes, kau satu nggak bengok. Sing nek ngarep linggo, sing buri ndak mulai. Wes. Nek dorate tanda mulai delok streaming. Ya. Lambungmu lek omong saenak ngene. Nanti ente mau kenapa ya? Ndak ketok ya? Ndak ketok ya, mesane banget. Ki kurang-kurang rono mo. Pak kelirane ki kurang rono. Kok penek didikane kok kaya kaya dijagani kon kurang sing murung. Panggung wis kok ngene. Ya iki carane to. Ya gedang lupa tembang sik ben jelas. Mas Kok gedang lutung nah. Maku purane karaoke. Apa lo mau ngomong? Jenengan Aku jenengan seneng maku purane. Lagune maksudnya. ora yo tau dadi gemo. Bermain apa? Gemo iki pimpinane wong ayu-ayu lho. Oh, berarti wong ayu-ayu iki kados babake sinden ngoten niku, berarti jenengan sakniki dadi germo. Germone sinden-sinden. Nek bermana aku begengge sinden ora ngono. Lah begengge napa? Yo ora apik iki tepung sing ora apik aja digunake ya. Lah jenengan mau sanjang ngoten begengge terus germo ngoten. Kowe urung wayahe ngene-ngene. Datang apa? mana yang mana ke diri. Aku jelasnya lho piye wis. Lah jenengan berani menyebutkan berarti harus berani untuk menjelaskan loh. Nek ngomong kerucut dadi ngomong semene iki. Makanya toh lek ngomong ambek bocah cilik kuwi sing hati-hati. Cek gak takon ae. Aku lho sing bayari kuwi. Aku sing bayari sing tuan rumah kok. Ya tapi liwate kan aku. Terus sing bayarin jenengan iku mau sinten? Kayak maksudnya kalau di rumah nek aku tak potong tak enak kuwi. Lha kenapa jenengan potong? Oh berarti lek kula jenengan potong berarti nyanyi kula niki mengki kula potong. Setengah lakunya. Umumnya sak laku berarti iki tanganmu setengah. mah kena. Tangan apa? Kowe yang ngedungi tanganku loro mau aku. Boten niku kan kula mau ngantuk to mo. Niwasi Pak Budi niku kula kok ngantuk terus niwasi jenengan ngoten niku pun mboten ngantuk. Ya. Aku iki pancen wahananku nek nyedaki wong wadon ki iso ndadekne temper matine. Saestu. Makane wong wadon ngendi wae iki kendhalane Wong lumas upange wong kangen bojone nyedak aku wis marem matine. Lagi makane niku sing pengen dadi bojone jenengan niku lek kuwatah. Saestu. Tak sampluk. Nangis sak sampe
kosong banget. Boten nih. Putihnya harus mabuk. Apa? Putihnya harus mabuk. Boten kula boten